Aduh, ya masker ini lah malah gara sumpuk tadi. Karena gak bisa bernafas lega. Nah, inilah ya Wena. Khusus untuk masnya yang menggunakan Vespa biru, sampean melewati garis stop mas. Ayo mas, mundur alon-alon sih ya mas. Nah, saiki maskernya mas, tolong sampean genah nosek ya mas. Gak hilang kok gantengnya mas yang gak masker. Ya. Waduh, diingatkan ya ya. Coba apa ya ini kaitan? Dokondo. Luwe ya mbak, masa apa sampean? Lah kok kosong kok hatinya sampean ini? Lah terus aku timangan opo iki, Mbak? Mosok mangan omonganku dhewe, Mbak? Dia bu nang pasar iku wedi, gak ngerti sama corona iki ya. Sampean niku wedi corona apa wedi ketemu mantan sampean nang pasar, ya? Nah, ki Mbak nang pasar, Mbak? Ya wis budhal lo nang pasar kono. Sampean ae lho. Gak iso sibuk. Duwe Mbak males senengane maca gosip tok ae nang sosmed. Alah, tasane nang pasar e mbakku mosok wedi. Kacangan. Mas, mohon maaf Mas, cuci tangan dulu Mas. Hah? Cuci tangan? Iya. Ya opo Mas? Aku tekan omaiku wis adus Mas. Tanganku iki ya wis ricik to. Mohon maaf Mas, cuci tangan dulu aja Mas. Agar kita dapat mencegah penyebaran virus corona. Mas, Mas. Cuci tangan dulu aja Mas. Alas untuk ayo Mas. Udah Mas, cuci tangan. Oh, pula. Alah, tasane mlebu pasar e katik cuci tangan barang. Jamisan wudu ah, koyo ate mlebu masjid. Wes bener Mas. Apa nih Mas? Wes wae Mas. Wes iki lho, mari iki lho. Aja lali Mas, mateni gak sikut Mas. Ini yang maksud e. Nah, bener Mas. Ya wes amat gua. Loh, sik Mas. Apa mana Mas? Ya Allah. Bilik sikut sik Mas. Ya Allah Mas, Mas atasan mlebu pasar wae temen Mas. Monggo. Ki apa iki carane? Ngene Mas. Monggo. Tanpa disentuh. Tanpa disentuh Mas. Langsung mlebu. Langsung mlebu. Wih. Ya didisi mana ra ora. Mas. Kada sabune. Mantap, Bos. Mantap. Ya Mas, mohon maaf dicek dunia dulu ya. Ya Allah, Mas. Mas gak sampean, gak konco sampean. Dari kesuwen mlebu pasar iki. Alhamdulillah, kirim mlebu pasar ya Allah. Pun. Lho. Tibake game aku tok sing dilengno nggih masker. Wong-wong ning pasar kene kabeh wis maskeran kabeh. Istimewa. Belanja sih. Ah. Dato. Ya, Mas. Sat. Mas aku sampun. Alhamdulillah. Lho Mas kok blonjo dhewean sih? Mbak kula wedi lho sik enten beken. Masyaallah. Mbak Yune kok ketinggalan informasi sih? Emang napa, Bu? Lho, saiki pasar-pasar ning Kutha Malang kuwi kabeh wis menerapkan protokol COVID-19. Mau pada waktu mlebu kan wis ana cuci tangan. Oh iya iya iya. Lah itu bentuk protokol COVID-19. Wis saiki didelok pedagange, pembeli kabeh sing mlebu ning kene wis padha nggae masker. Oh nggih. Mula awake dhewe saiki kudu lebih disiplin meneh ya. Oh nggih, Bu. Tak sampe nang nek mbakku ya. Kudu. Soale mbakku alasan tok ya opo-opo gak dolan nek pasar iku ya. Alah, saking ngedine ya. Lah ngene, Bu. Sampun, Bu. Aku semaram pung aku. Oh, mboten sekali dibayar ya. Ngono ah. Yo. Mas. Iki lho njaluk dibayari tolong ditotol ya. Mas bayari Bu Wali ya. Nisan utang-utang nek ngene, Bu ya. Wis beres, catet ae. Wis ya, aku pamit sik. Matur nuwun, Bu. Waalaikumsalam. Hati-hati ya, Bu. Mas, kalau mbakku mau dibayar Bu Wali lho ya. Siap. Hei, Mas, ambil utang-utangku pisan sing wingi. Siap. Hei, meneh mana ya? Wis. Masuk. Sun. Masuk. Blonjo wis mari. Karimangane tok. Lau. Ana udah delok ges campur. Tepak lau mata. Mbak,
Lho, malah dolinan HP ini dodol tagas sama niki. Iki pisan ge helm ana cegatan nang jero pasar. Iki ngene duduk helm, Mas. Iki jenenge face shield. Ngerti ora? Yo. Wis, Mas, sampe nunggu. Hoi. Lho, sik, Mas. Jarake Mas dijogo. Ora ra, Mbak, lek jatuh cinta mbek bapake, Mbak. Ora ngono, saiki semene corona iki, Mas. Lah terus opo aku iki? Ndek mojok rono. Ya Allah, Mbak, tak angel temen nanti mangan Rene, ya Allah, mlebu pasar angel, mangan angel. Aduh, gak iso luwe aku. Wis, guys, gak campur aku. Jaga, guys, gak didik ae. Nah, sak munae. Lha apa, Mas? Iku. Mbak tahu apa iku? Oh, iku tahu ya. Iya. Wah, bali aja sampai mbek ndoke lho, lek ndoke katut gak apa-apa. Nah, ya. Enak iku, wis. Wis. Nah, ini aku pak, waduh, suwi gak karu-karu. Mbak pulau orang masak, pak. Wah, lah ini, matur nuwun, Mbak. Mbak, monggo. Mbak, akhirnya nakang, bre, aku, bre. Mas, bentar, Mas. Sampean harus cuci tangan dulu. Cuci tangan? Iya. Lih, pak, pulau wau melepet peken beriki. Niku sampun cuci tangan, pak. Tetep, Mas, karena ini musimnya corona, kita harus rajin-rajin cuci tangan. Tetep, sampean kudu cuci tangan. Loh, pak, lek cuci tangan terus. Tanganku suwe-suwe lunyu, Pak. Tetep, Mas. Sampean kudu cuci tangan. Lah balik mengarep, Pak. Gak usah. Cek dicepakno bakule. Walah, Pak, Pak pindangku selak urip, Pak, lek cuci tangan terus, Pak, Pak. Wis lah. Sebelah ndi, Mbak? Rek-rek. Urip nang bangsa new normal iku sak temene ngono gampang. Sing penting siji, njaga disiplin. Disiplin apa? Disiplin pakai masker, disiplin jaga jarak, tur yo disiplin cuci tangan, pakai air mengalir, ya pakai sabun. Iku lek diterapno ya, insyaallah awake dhewe iso memutus mata rantai penyebaran COVID-19. Sing nomor loro, nah, lek wis disiplin ngono mau, awake dhewe kudu nyebarno kedisiplinan itu kanggo wong akeh, aja gawe awake dhewe. Termasuk ayo disebarno nek nggone masyarakat Kota Malang nulung ono pasar tradisional atau pasar rakyat ora usah wedi. Kene apa? Pasar rakyat saiki wis nggawe protokol COVID-19. Mula ora usah ana kekhawatiran yang berlebih-lebihan, tapi tetep lho ya. Tetep jaga waspada. Ayo jaga Malang, songko Malang, kanggo Indonesia, tur.